Yo, ayo yo, kasa musik lo iki, bintang Korea. Gede pangapuramu limas pepujanku jantung hatiku sambungmu mewani dalu trupito saremu kelawan karwamu monggo. Remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah teluke komo tenan sida dadi catelu takanti siapa kemati. Gayeng tenan Pak MC. Iki priyagung sing kondang-kondang dereng nyanyi sing kathah ya Pak niki. Oke. Tesih kata. Oke. Mun mangke Pak Toto nggih saged. Mas Gambul iki juara. Ning mriki diken maju mangke. Nggih. Semoga. Mindah boyo yang kusuka berilan antiko meski bagyo boyo jur lahir putri Sulistyo mus bisa nyuwun dina bentuk sana kesan musiknya Indonesia. Sing gedhe pangapuramu limas pepujanku jantung hatiku sambungmu mewani dalu trupito saremu kelawan karwamu monggo. Kang Mas Chandra itu saking muli lestari api pirang titi dan ono ingkang mesti akibate aku membayangke. Ya Remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah teluke komo tenan sida dadi catelu takanti ndek apa kemati.
Monggo. Minda puyo Itu sing buri lan atino Pasti Bagya Mario Jorai putri Sulistya Bisa nyuwono Matur nuwun Pak MC. Sembah nuwun Pak RT. Yo. Hey, hey. Oh. Hey. Oh. Masuk saben dina mongel lamun jroning sepi sepi samu among tan sakat dulu wayanganku doni mas wong ayu janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu gayeng nih Gayeng namanya. Gaza musik sound systemnya ya gandem marem jos bintang Korea. Oke. Bintang Korea. Monggo. Monggo Kang Mas. Musik bintang Korea profesional Asad Media Pro hati Sugeng lelegahan Bopo Narso, Bopo Min, Bopo RT Gambul. Masuk saben dina mongal lamun jroning sepi sepi samu among kan sakat dulu wayanganmu do mas wong ayu anak kambing sayang yo
nisake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanku Jan. ya nyamleng Nyamleng ya, Pak. Nggih. Mongko Kang Mas. yo Nggih, boten tanduk Mas Kaur. matur sembah nuwun Iya, Gaza musik. Iya. Ya. Iya. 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 Ya. Ya. Iya. Monggo. wong ayu tak tresnane awane mung kainti aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati oh Nadyan sapisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku rintangi pangsenu arep banget kapan balimu monggo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging ati kumbuk gawe lara Pripun Pak? sip Sip. sip Sip tenan apa ora iki? sip tenan Oh tenan. tenan iya Ning oh sliramu tega. Tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku karangku Gusti kula nyuwun ngapura. Iya.
matur nuwun sih. Bersama Gasa Kecil saking Jeprik. Monggo Pak Bayan, Mas Agus. Pak Parjo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwut rintangan wengi, moga moga Gusti ngijabahi. Sok kapan anggonmu bali, bisa kumpul oyoyo ing nguni. Jaranan, jaranan, jarane jaran teji. Taun nono windonono tak enteni ing pucuk ing tresno balung janur bebasane mung katon katon sliramu wae. Mas Bos, pitulasan wis dijawel durung? Durung. Pitulasan. Pun melu gene anyang niku. Yo, masuk. Aja lali bawelingku, uga menekan janji-janjimu. Aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu. Sesarengan gasang Nyokek yo, nyokek yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. tak suwut
mung katon sliramu wae Pak Parjo sesuk arep nyedot lho arep tandur yo Aja lali bawelingku uga mono kang mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu maturun Mbah. Oh telu wae. Oke, telu ngadeg. Oh siji wae. Siji wae sing joget. Joget tok. Ayo mas kijing Ayo yo. Ayo mas kijing mireng ulan bisa nyanding ora bisa kelakon ayo mas kijing mireng ayo mas kijing mireng Ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring etan lenceret kuning dadi rebutan ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring kijing miring weteng sendiri sing bagus nanti ra bisa lali etan kali kulon ya kali tengah-tengah jano Ayo yo. etan kemati lan kemati ditimbang-timbang padha abote ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring ulan bisa nyanding ora bisa lakon Sakmenika sampun. Tukaran wonten pepiling dirarap monggo berkanca. Gasa musik. Ayo Mbak Joyo. Beksa mriki monggo. monggo Mbak Oh, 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 oh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Wis mancine ana sahdi
prayogane ditambah sholat sunah. Aja sembrono iku perintah. Ayo Pak Jaya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wis wancine ana sadi elengke, wis wancine tadoning atan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Salatake cangkae agama limbang waktu tuntutan sah hijab Sampun sampun. Yo, Sinarengan gas musik show. Tarik. Masuk. Suindu suwe lawase gawe lunga pamit karo aku. Pamit karepmu ora pamit yo karepmu. Yo wong ayu pepujanku ati susah mung kangen siramu. Awang logra rapi sotoro wayanganmu ngeriku hatiku. Pityawake sapa Linawa mitan diante ati susah nunggu kowe
Mas BG saking Klembon mengke persiapan. Lah kok manggon kok nang mburi tadi. Yo merapat ngarep mengke. Yo. Aja sebelang wong bagus tresna kewi ira ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Ya Rosi Seram Prokonso, Kasa Musik. yo yo ya yo Masuk. Suwindo suwe pelunga pamit karo aku Lunga karepmu ora lunga ya karepmu. yo wong ayu pepujanmu ati susah mong kangen sliramu Nanti mana anak kami kaya. papujaku ora beda rasane atiku awal ra bisa turu layanganmu ngeriku atiku ya Rino wangitan nunggu kowe rasa kangen rapi semari amung sliramu kang bisa mambantu Mas Bani, ayo ngarep deh, yo. Fakil yo entuk wong gawan akeh saka prenganom iki, yo pokoke. Yo. masuk Pak aja sebelang wong bagus tresna kewi ira kalayo ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisih. Matur sembah nuwun. Monggo. Sembah nuwun mahanarsa sampun monggo kepareng kantor.
Nggih, sampun menika sampun Mbah Joyo.